Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun minta atiku si Semar maca latar-latar satekaku kilar sak lungaku kaki kono perang dening aku kaki koro perang dening aku kapendhut lah mbae kuto kutoke pangdilayo watu ting silabang pantese sijaran kepang taat joget ke sak tengah kulatar nggo tontonan kancaku dolahan Kandayaga wis lekasa wis tayaga sira lekasa Sembogo laras ingkang mijil saking tlatah Cabean Sitomukti kaderek kita madya Salatiga sugeng hamirsani lampahing Sembogo laras ngantos paripurna. Surah
kang para prajurit lamun bisa sira kang latulada dueng wengi caritane ageni rasa Prabu rasa pawon pandi pati aran pati dondo lalakuan ibu kang kinelo tripraskara Gunakaya purune yen asepi duwane nangku sarana wiwitane antara sang bekti priya bagus kang latulada
kudu ngerti karo rasa disaku patir kepikiran mangkuke keri ing jaman mas kok iya sing eling eling bab apa mas ku budaya patene bener kadaku
Cabean Sidomukti Kota Madya Salatiga. Nono pamit mulih mesti kula dadi judune mugi enggal hantu sulih wong sing bisa lateni siap
kasih untuk dulur-dulur dari Sembogo Laras, Bapak Ibu pecinta jaranan Indonesia yang tergabung bersama GMJ Asik, juga PJKS Persatuan Jaran Kepang Salatiga. Panjenengan ampun beranjak kaki dulu, ampun jengkar dari tempat duduk panjenengan dulu. Masih ada suguhan satu tari yang bakal kami tampilkan, yang bakal